Perkenalkan, beliau namanya sebut saja Pak DA. Jangan dipanggil Mbah ya, nanti marah. Beliau sangat energik, penuh semangat pokoknya. Kalau pemuda yang ini tak tertolong ini, sebut saja Mas AR. Orangnya sudahlah, Mas AR gandengnya orang duit babar belas piye kanan nih baru olahraga kok keselene mau arep jajan es cendol jebul ora nggawa duit apa ya wis mulai pikun ora aku ki sih 6 ya kuat lho strong sih 6 nenek urip ki dinikmati ya. Life is beautiful. Lah yo ngono ta. HP rene suarane rene masuk. HP kok kaya suara jangkrik iki berarti krik-krik sepi men. Kahanan. Cah lemah kae sing ning kono. Maranane wae apa ya? Ngene duit ya. Cah lemah urip kaya ora duwe semangat. Cah lemah betah meneng kene iki. Alah simbah meneh. Ora jenengmu ki sapa to le? Nami kula sebut mawon AR nggih. Singkat jelas padat. Nggih. Mbah. Alah jeneng singkat men. Jeneng dikelong-kelongi. Lah nek aku ki Pak DA, nek disingkat apa ya? Aja. Ora cocok. Melu to Mbah. Mung A. Disingkat-singkat melu-melu wae. Aku tah jeneng-jenengku dhewe kok. Kowe jenengmu AR, aku ya ora protes. Mpun Mbah, le olahraga. Pak DA, mbahmu apa? Le duit ora le? Aku arep tuku es cendol lali ra nggo duit ya le. Ono ora? Mbah duit ora gablek kula ki. Lho. Kantonge lho rene isine. Alah, wis lemah, campur tipis. Ora ketolong nek iki. Kaya urip iki kaya aku iki lho le. Life is beautiful. Nangsip. Nasib ngomong nasib nganti nangsip.